Atur sugeng dumateng kasamya dhateng amriksani badan kula wujud cemeng malang-malang ampun ngantos samyon cingkleng mangke mundhak masangarep.
siji wanita sodyane ngati kasemata nyenggol inti jajakto dawa ngayu widodari swargaku nganti tekan pati tresno suci tak andami nora luntur najan ati ajur najan ku jagat iki aku ora bakal luntur terus tak sugih tresnaku ora bakal luntur donya pancen ora mung sak godhong jati ya mung siji wanita sodyane ngati kasemata nyenggoli dijajanto dawa ngayu widodari swargaku nganti tekan pati tresno suci tak andami nora luntur najan ati ajur mumet najan aku kok jagat iki aku ora bakal mundur terus tak sugih tresnaku ora bakal luntur apa iki satenane takdirku sing jawabke sliramu peto ati peto lambe wis kadung mati rasaku nimas rungokno tangisku beci eko lunga saka uripku pari pasan ngrengge lintang ning angkasa kowe tega gawe lara marang tresna iki wis dalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara atimu nemen keneng apa sifatmu saiki kowe beda kowe ninggalke aku penting wong liya apa rasa tresnamu saiki wis sirna kaya umut ing pinggir segara sesek ning jero dodo pancen arep
becike kowe lunga saka uripku pari pasang kranggen lintang neakoso kowe teko gawe loro marang tresno iki wis dalanku pilihane wong tuaku sepurake yen gawe loro atiku. Kanca padha olahraga supaya badane rasa sinami maca erang-erang kawula ingkang miturut agama. ayo bersetulur rasa toyo bebarengan hormatono alir mio sinami junjungan kita Nabi Muhammad kang mulya Ayo pro kaum muslimin muslimat sarta ansor lan fatayat padha giat no anggone menghormat maring miyose Nabi Muhammad. lamun wong urip ora gelem menghormat esuk yen ana akhirat bakal keparingan sisa lanakane neraka kang mulat tak mulat Nanging kang padha gelem menghormati maring miyose Kanjeng Nabi besok yen kita tumeka ing pati dikanjar swarga kang edi. lafaina dina lainda dawul Islam ikut daunyo pangeran agama gue Gusti Allah Islam ikut lakoni tenan-tenanan Ila ayo prosedulur ing candina tapono ing kewajiban ayat kang kasebat ing dalam Al-Qur'an terang dawuhe pangeran. milo sedulur kang samyo mreksa ki enggal den tindakno agama Islam kang luwih utama iku dadi kewajibannya Raga kang kajiret tresna tinali-tali ing jiwa kegandrung parasmu ora gampang nampa lakon iki aku wis nyoba ikhlas nanging apa tak lakoni nampa kasunyatane tresno kowe sumanding wong liya. ngapuran anakku yen tinggal kesliramu nanging
Pada bulan Rajab bulan yang besar sekali, pada bulan Rajab bulan yang besar sekali, itu kewajiban umat Islam memperingati. karena waktu iki jatuh Isra Mi'raj Nabi Muhammadun Nabi
ginambaring tanah Jawa lumapu agama Islam tan kendrat papalangkang dumati wali songo angalampahi lumapune Islam ing tanah Jawi pancen nyata ana tlatah agama Islam iku nyata sing